Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ibatum utawi penjelasane arifin, utawi penjelasane arifin. Wong wedok kok ngomong ya gak tau meneng ya masyaallah. Allati kang yu'abbiruna kang padha nerangaken, padha menjelasaken sapa arifun biha kelawan ibarat, jelasaken anil ulumi saking pira-pira ilmu wal ma'arifi lan pira-pira kemakrifatan. Alati kang yajidunaha kang nemu sapa arifin ha ing lati ditemu fi batinihim ing dalem atine arifin. Ilmu nemu saka jerone atine, pemberian langsung saking Allah iku imali faidoni wujudin ana kalane krana lobere panemu, lobere ilmu sing ditemu ning jerone ati. Lobere panemu ku tegese lobere ilmu sing diterima ning jerone ati. Aili faidoni ma tegese kono lober, lober iku amber, amber iku tumpah. Lober, amber, tumpah. Tumpah, tumpah, kutah-kutah. Kutah. Lobere barang yajiduna kang nemu sapa arifin ing ma fi qulubihim ing dalem pira-pira atine arifin min dalika saking mengkono ulum wal ma'arif. Faqulubuhum mongko utawi atine arifin iku doyikotun sempit rupek yafidu kang amber anha saking ulum, anha saking kulub, anha saking kulub apa sing amber ma barang yahulu kang manggon apa mafia ing dalem kulub oleh amber kohrun kelawan kapeksa. Amber-amber dhewe gak disejo ngono lho, jenenge kohron. Anhum saking arifin kal inai kaya wadah andhoiki kang sempit, kang rupek idza wudiatat kalane diseleh fi dalem ina apa maun banyu kasirun kang akeh
fa innahu mongko setuhune ma iku yafidu amber apa ma minhu saking ina kohron kelawan kapeksa au liqasdi hidayati muridin utawa krana seja nuduhaken murid wa ing kana lamun ana apa kulubuhum pira-pira atine arifin iku mutasiatan jembar yumkinu mongko mungkinaken ing arifin apa reduma balekaken barang yastakiru kang tetep apa ma fiya ing dalem kulub fala yafidu mongko ora amber mina saking kulub apa seun suwiji-wiji al awal utawi kang awal yakni faidoni wujudin iku halus salikin tingkae wong kang padha suluk kabeh ae min ahlil bidayah tegese saking wong kang ahli kawitan cara sekolah sik tingkat dasar bahu mongko utawi salikun iku makduruna den uduraken kabeh diuduraken kabeh ku udur barangku nek ana udur iku gak ana sangsine iku udur sesuatu kalau udur itu ndak ada sanksinya. Pak wing mboten tahu Pak udur. Dah wingi mboten Jumatan Pak udur. Iki mungkin udure mungkin sakit mungkin napa. Fitakbir ing dalem jelasaken liwujudil ghalabati krana wujud ing nglindih alaihim ing atase salikin. Wasane uta kaping pindho ku qasdi hidayati muridin iku halu arbabil muknati tingkae pira-pira wong kang duweni kasantosan duweni kekuatan wal muhaqqiqin lan wong kang ahli hakikat min ahli nidayati saking ahline wong kang notok nihayahku sing sampai tekan puncak nek bidayahku sik kawitan min ahli nihayati saking ahline pungkasan puncak payazamuhum moko tetep hum ing alunihayah alunibaya untuk arbabul mukna apa dalika mengkono qasdi hidayati murid lima kono barang fi kang tetep ing dalem dalik bayane min inal irsadi saking aweh pitutuh bal hidayati lan nuduhaken fa in abaru moko lamun njelasaken lamun nerangaken lamun nembungaken sapa asaliku salik la an ghalabati wujudin ora saking nglindhihe ilmu kang ana jerone ati kana mongko ana iku fidzalika ing dalem takbir apa naun werna siji minad dakwah saking ngaku-ngaku niki Pak pas sing kula terangno wau nggih wa in abara lamun nembungaken sopal mutamakkinu wong kang wis duweni kasantosan dalam bahasa lain wong sing wis mapan
Muknah iku wong sing santosa, tegese wis mapan di dalam tingkatan hakikat. Min ghairi qasdi hidayati muridin, saking tanpa nejo nuduhaken murid, kana mongko ana iku fidzalika ing dalam takbir apa isa usirin, ngeler rahasia, ngeler rahasia. Lam yudan kang ora didini apa lahu ifsa, apa lahu apa lam yudan kang ora didini apa lahu apa sapa lahu mutamakin fi ing dalam ifsa. Baidun lan halimane fahalu moko utawi tingkai al mutamakin iku yak tadi natrapaken apa hal wujuda sumti ing wujude meneng wada menutkilan ora anane ngucap li anahu krastune mutamakin fi hadrati haki ing dalam pengayone zat kang hak ta'ala iku ya talako nompo sapa mutamakin ma ing barang yari tukang tumuka apa ma alasam ikol bihi ing atase pengrungune atine mutamakin, pengrungune atine mutamakin min ajaibil ulum bayane gegawane pira-pira ulum wa ibil fuhum lan pira-pira keanehane pira-pira kepahaman, keanehane pira-pira kepahaman. Aman garisi di bawah kurung-kurung ibaratuhum imma li faidoni wujudin au li qasdi hidayati muridin fal awwalu halus salikin wasani halu arbabil muknah wal muhaqqiqin. Bidayah wong bapak utawa nihayah niki mboten ditingali saking suwe utawa sediluke nglakoni thariqah. Ukurannya bukan lama atau tidaknya di dalam mengamalkan thariqah. Ukurane bidayah ambek nihayah itu adalah rasa ning jerone ati, hal dalam bahasa lain ahwal yang ada di dalam hati. Kalau dia masih belum sampai kepada kawasan hakikat, niku jenenge nggih tasih bidayah. Belum masuk di dalam kawasan hakikat, itu namanya masih bidayah. Menawi sampun masuk di dalam kawasan hakikat niku jenenge nihayah. Nek wis dadi wong ahli hakikat, wis dadi ahli makrifat niku nihayah. Walaupun leh nglakoni thariqat baru 10 hari. Nggih. Nglakoni thariqat baru 10 hari kok sudah sampai tingkatan itu, niku jenenge wong ahli nihayah.
Senajan lakoni tarekat wis 70 tahun. Pancet wae. Maju maneh mundur maneh, maju maneh mundur maneh. Mergo adabe kurang hati-hati. Nggih. Mesti gak oleh diomong. Mesti gak oleh dilakoni. Dadi nggih cara wong bacok barangan niku godal gadul. Gak tedas. Urut bapak naik turunnya orang ahli thariqah ku dipandang dari adab tata keramanya. Dari adab mboten kok akeh titike wiridan mboten. Tapi dari tata krama. Tata kramane ning diri sendiri, tata krama ning gurune, tata krama ning Gusti Allah. Niku sinten Abdullah bin Mubarak niku dawuh adabul khidmah a'azzu minal khidmah. Tata krama ibadah iki lebih mulia daripada ibadah itu sendiri. Ibadahnya kuwadah tapi gak tata krama, yo gak munggah-munggah. Sama dengan melangkahkan kaki kanan tapi kaki kiri mundur. Mesti kaki kanan kudune maju, ganti kaki kiri, lah kok kaki kanan mundur. Berarti mundur, maju, mundur. Nah, dalam perjalanan ini kalau belum sampai pada tingkatan kawasan hakikat. Wis ngomong kawasan hakikat iku nek perjalanan embong ngono ya ana kawasan tertib lalu lintas. Nek ngono ya penak niteni. Nggih. Kawasan tertib lalu lintas. Dadi nek teko tulisan iku rono ya tertib lalu lintas. Lah nek kawasan hakikat pilih nengeri. Napa dodo sampean ditulisi? Kawasan hakikat napa ngoten? Temen kawasan-kawasan hakikat niki para bapak. Nek wongku sampun mulai ngalami tajallil af'al, tajalli sifat, tajallil asma, tajalli dzat. Iki sampun mulai menginjak dengan kawasan-kawasan hakikat. Nggih. Wong sampun dumugi tekan niki jenenge wong ahli hakikat al-muhaqqiqin. Muhaqqiqin itu sendiri masih belum tentu arifin. Ahli hakikat, ahli marifat dhuwur pundi Pak? Ya mesti dhuwur ahli marifat. Orang bapak di kanggone wong sing tasik suluk sik melaku. Nggih. Dereng dumugi kawasan hakikat niku jenenge wong ahli bidayah. Wong ahli bidayah iku terkadang nggih, para bapak, enten ilmu saking Gusti Allah sing langsung masuk di hatinya. Krana apa? Leh mujahadatin nafsi iku temenan. Dadule nglakoni thariqah ku temenan mujahadati nafsi, sifat-sifate sing elek bener diberseni, sifate sing apik iku untuk menghiasi hati. Iku kapane temenan, nggih para bapak. Niku gampang ambek Gusti Allah diwehi pengertian langsung saking Allah. Al-ulum wal ma'arif. Sing darane ulumul wahbi wal ilham. Ilmu-ilmu pemberian langsung dari Allah dan ilham dari Allah. Dawuhipun Asy-Syaikh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Al-Ma'bari, sapa wong sing mlebu thariqah tanpa mujahadati nafsi ora bakal oleh apa-apa
walaupun mung sak glugute kolang-kaling. Oh, Bapak nggih, perlu dicatat niku. Sapa sing ngamalaken thariqah tapi ora mujahadati nafsi, iku di dalam thariqah tidak akan memperoleh apa-apa walaupun sak lugute kolang-kaling. Lugute kolang-kaling ku sepiro? Titik banget. Bapak, di dalam bidayah, di dalam permulaan masuk suluk, masuk thariqah, kok mboten mujahadati nafsi, sifat-sifat sing madhmumah iku dibersihno. Sifat-sifat sing mahmudah, yang terpuji iku dilebokno ning jerone ati. Sing ben ati dicatet kathah nika. Salah satunya sifat gumedi, kibir, sifat ujub, sifat riya, sifat hasud, suudzon, unek-unek elek, hubbul jah, hubbul mal, hubbur riyasa, iku dilingno. Hubbul mahmadah, demen dipuji wong, iku dibersihno saka jerone ati. Diisi sebaliknya. Niku jeneng mujahadah. Lah mbok wiridan sampai meniren. Lah mbok sujud sampai ngapal bathukmu, tapi nek gak mujahadah, gak oleh apa-apa. Nggih. Pirang-pirang wong thariqah sampai puluhan tahun pancet wae. Nggih. Mujahadati nafsi itu sing penting. Memang intinya berjalan kepada Allah, mujahadati nafsi, merangi hawa nafsu. Lugute kolang-kaling ku sepiro. Ini menggambarkan sedikit pun tidak akan memperoleh di dalamnya. Oh Bapak, gak oleh apa-apa. Peningkatan, pendekatan diri kepada Allah gak oleh apa-apa. Asalkan yang lakune ikhlas, ganjaran ono ganjaran. Ini tentang pendekatan diri pada Allah gak oleh apa-apa. Nanti tepak kolang-kaling. Kolang-kaling wayaren niku lho sing biasa kangge napa kolok napa geku es niku. Kolang-kaling woh aren, godhong kacang lembayung, ora eling dek biyen rentang-renteng lebu warung. Biyen dadi kanca ning pondok saiki kok lali dumeh dadi. Kolang-kaling woh aren, godhong kacang lembayung, ora eling dek biyen turu bareng sak sarung. Ben gak sepanen. Kalau Bapak niku salikin kalian muhakkikin ahlul arbabul muqnah niku wong sing pun ahli makrifat nggih, sing mapan sampun mapan kemakrifatane. Di wong sing isih salikin niku terkadang atine sampun diparingi Allah nggih ilmu wahbi, ilmu ilham saking Allah. Salikin kuwi ibarate wadah. Atine ku wadahe isih cilik. Ngono lho. Ibarate wadah.
upama ati ku digambarno wadah, iku wadahe iku cilik. Lah nek wadah iku cilik, ilmu sing disokno Gusti Allah kok terlalu banyak, mesti kuta. Tenan. Gambarane kowe dene wadah namung sementen iki. Lah kok disoki banyu 2 liter. Nggih tumpah. Tapi nek wadah ku gedhe niku sak ember. Diseni 2 liter beleng. Ya ora kutak. Ilmu niku ngoten padane kaya banyu. Bolak-balik dikandhano ilmu ku kaya banyu, Nggih. Kapane ilmu iku bersih, jernih. Nggih, saka keran yang bersih, gelase kanggo ngadahi ya bersih, manfaat banyu. Diombe awak sehat, rasane seger. Nah, akhirnya dumbe yo mbayani ning awak. Semanten kuwi ilmu para bapak. Ilmu sampean titeni. Nek ana wong mulang kaya wingi diterangno wingi, mulange lillah billah fil. Mulange lillah billah fillah. Kaya sing kula tirokno wingi. Nggih. Lillahi ora krana imbalan kedudukan, ora krana imbalan pujian, ora krana imbalan uang. Niki berarti guru sing mulang iku kholison mukhlison liwajillah. Saman delok besok murite nek mulang ya ikhlas. Nggih. Murite besok nek mulang ya ikhlas. Tapi kapan belajar ngene guru mbuh dosen aku gak ngerti ngarani. Guru iku gelem mulang nek dibayar. Nek gak dibayar ora sudi mulang. Niku berarti mboten lillah. Saman titeni besok mahasiswane nek mulang ora gelem mulang nek gak dibayar. Titenono. Temenan, omong kula aku taman titeni. Nek gurune mulangi ikhlas, besok murid-murid itu mulang ya ikhlas. Tapi nek gurune mulangi ora lillah, ora billah, ora filah, ora lillahi ta'ala. Aman titeni anak sampean sing kuliah, gelem mulang nek ora dibayar. Paling-paling golek penggawean ning hotel, ning pabrik. Lillahi ta'ala. Para bapak, dadi kapane isih salik niki cara wadah ngono isih sempit, ciut, cilik. Lah Gusti Allah le maring ilmu kuwatah, amber. Amber iku mergo amber terpaksa sak temene ya ora sejo, terpaksa mergo amber iku jenenge terpaksa terus muni. Nggih. Muni lisan iku muni bab ilmu wahbi, muni bab ilmu marifat iku disepuro mbek Gusti Allah. Soale amber ora disejo. Contone wau nek ora apa-apa dikandak-kandakne iku amber ta disejo? Amber barang titik ngono tok kok. Oleh iku cek titik tok, oleh alamat titik tok. Iku sak temene diadaino cek cukup. Lah kok dikandakno, iku berarti disejo. Nek disejo itu namanya pengakuan yang palsu. Iku akhirnya dadi hijab. Dadi hijab wong gak iso munggah derajate gak iso. Nggih. Iku jenenge ngaku-ngaku ad-dakwah. Ad-dakwah ku ngaku-ngaku. Oleh bapak, jadi wong salik niku ana werna loro.
nek ngandakno soal ilmu makrifat, ilmu hakikat, nek ngomong-ngomong soal ilmu makrifat, ilmu hakikat iki werna loro. Nomor siji pancen sebabe ambir ora bisa ngempet. Ambir gak bisa ngempet, cara banyu lobir iku makdur. Makdur iku disepuro mbek Gusti Allah. Ora ndadekno apa, ora ndadekno macete perjalanan. Tapi nek sebenarnya ngempet isih bisa, ngempet ku sik bisa wong barang titik wae. Ora sampai amber. Lho, kok dikandak-kandakno niki mboten makdur. Nggih. Akibate wong niku disebut wong sing ngaku-ngaku di mana pengakuannya palsu. Nggih. Iki para bapak nggih. Wong ngandakno, lha nek ilmu sing kandakno ilmu matematika, sing kandakno ilmu hitung, sing kandakno ilmu bahasa Inggris, ilmu nahwu sorof, ilmu batik mani, ilmu fikih, wis kandha-kandha kono sak karepmu, asal kowe ngerti temenan. Nek ora ngerti temenan ya dolun mudilun. Tersesat dan menyesatkan. Lan wingi kula aturaken jenengan nek wong ahli syariat nek ate mulang siji dimutolaah sampai cara membaca benar, dua bisa mengerti, yang ketiga ya bisa memberikan pengertian kepada murid, sing nomor papat ngelakoni. Ora bapak, masa guru iku pinter, paham, keterangane bagus ning gak nglakoni. Allah, bapak, iku jenenge ya ora kena digugu, ora kena ditiru. Guru ku omongane digugu, lakone bisa ditiru. Wong syariat dadi mutolaah dhisik dimatengi. Nggih ngoten carane kudu lillah. Kudu ikhlas lillahi taala. Lu saiki nek perintah barang sing apik-apik tapi enggak nglakoni, ngluarang sing elek tapi melanggar. Oh. Ning donya didelok nggih gagah, Pak. Waduh, iku nek ceramah winuk sampai 3 jam gak kerasa. Wis 3 jam dilarani ku muga kurang. Kok wis saking kurang. Nggih. Tapi mboten duwe sifat niku wau. Dia perintah tapi gak nglakoni, dia melarang malah melanggar. Masyaallah nggih. Dawe Syekh Zainuddin bin Ali bin Ahmad Al-Ma'bari, wong niku besok dijongkrokno ning neraka. Dijongkrokno ning neraka ususe brodol. Mumet teng ususe niku mumet kaya dene khimar sing geret gilingan. Kalau bapak enten gilingan watu nih ngono nggih, isine gandum. Nek teng Jombang ku biyen, kali teng Kediri biyen nek gawe gula Jawa, nggih. Niku nganggo kebu, nggih. Nggih mboten ditarik ngoten kriyas, tebune digiling terus metu banyune, nggih. Lah mubeng-mubeng ngoten niku terus mubeng sing mboten ambruk mripate disikep. Nggih. Ku bisa nggih ngoten. Tukang mulang, tukang pidato, tukang ceramah, tukang ngaji. Nggih. Kapane perintah orang lakoni, nglarang malah diterjang, besok jongkrokno neraka.
ususe brodol. Mubeng. Bareng ngoten ahli neraka niku padha krungu ngrubung Pak kaya tontonan. Nggih. Niki sing ndamekaken Syekh Zainuddin saking hadise Kanjeng Nabi. Terhubung ngoten kupeng kaya tontonan. Yai. Oh iya kaumku ana apa? Lho, siyen tak panjenengan sing amar makruf nahi mungkar teng desa kula. Sing sitok ya ngono, jenengan yai ben sing ceramah mauludan teng nggen kula. Jenengan yai ben sing rejepan teng nggen kula. Iya ya komi iya. Panjenengan niku ben sing amar makruf aku, tapi aku dhewe gak nglakoni. Para bapak rumangsane wong iso ceramah ku berhasil hidupnya. Tuntutan masih sangat besar, tuntutan masih sangat banyak. Nerakan ilmu koyok wingi syarate kudu siji lillah, loro billah, telu billah. Ngene para bapak, kapane ngaji ku isine kok guyon-guyone digawe-gawe, wong cek ning guyu. Bayi Lirboyo biyen Bayi Marzuki ngundang ceramah gor-gor garger ngoten guyon. Wae buyar, lodruk digawa rene. Wah. Lodruk digawa rene. Ora bapak ilmu. Di salik iku gambarane cara wadah ngono isih ciut. Dadi disoki ilmu mbek Gusti Allah kakian ilmuku kuta. Muni yang terpaksa mboten disejo muni gak iso ngempet. Nah iku para bapak iku isih makdur. Makdurku dianggap undur mbek Gusti Allah. Tapi kapan bisa ngempet ke ora diempet nafsu nih kudu pengen muni. Pengen mahmadah, pengen dipuji. Cik diarani nek dhewe toriko wis munggah derajate. Iku jenenge ngaku-ngaku. Bayi Mustaqimku selalu nek ndawi murid. Nggih, dulur-dulur sing sering ngethoki kuku ya dulur, sing sering ngethoki kuku. Nggih ngoten niku jenenge kata isyarah. Ku jeneng kata isyarah sing gelek ngethoki kuku nggih dulur. Niki murid-murid padha ngerti wong pancen atine wis bersih. Ngethoki iku ngilangno kuku iku sifat ngaku-ngaku. Niku ngaku-ngaku dadi hijab. Dadi hijab, dadi penghalang. Para bapak dene wong sing wis ahli makrifat, ahli hakikat, jenenge ahli nihayah, sudah sampai di puncak. Sudah sampai di puncak. Ini saja menjelaskan ilmu ma'arif, ilmu hakikat ini tidak boleh. Wis tekan puncak niki lho ngomongno bab ilmu ma'arif. Nggih, ba ilmu wahbi niku mboten diparengaken ngomong masalah niku kecuali leh ngomong niku li irsyadimu murid. Nggih. Oleh niku namung kangge memberi penjelasan, memberi petunjuk kepada murid di muka umum mboten pareng. Nggih. Mboten pareng. Niku pada wong sing ahli puncak mboten pareng. Lah upamane nggih. Lah kok wong sing sudah sampai di makom puncak niku lah kok ngomong nih bab ilmu wahbi, ilmu ma'arif, orang memberi petunjuk kepada murid. Itu namanya adalah ngeler rahasiane Allah.
Ngeler rahasiane Allah niku mboten pareng. Mboten pareng, dilarang tuh. Soalnya apa? Sing maringi ilmu langsung iki Gusti Allah ning jerone ati. Sing maringi iki Gusti Allah. Lah kok dituduh-tuduhno wong. Iku jenenge ngeler rahasiane Allah. Rahasiane Allah iku sebutane teng ilmu tasawuf jenenge aurat. Nggih. Aurat niku nek diweruhi dhewe gak apa-apa. Nggih. Tapi nek dituduhno wong ora pareng. Nggih. Ibu-ibu, nggih. Bapak-bapak mlebu ning nggone kamar. Lawange kancing. Nggih. Sing rapet kamar enten lemari wutuh kacane. Nggih. Kaca pengilon wutuh. Saman preteli pakaian sampeyan. Sarunge copot, lambene copot, kaose copot, kathok dalam copot, kentul-kentul no kula delok dhewe. Ora apa-apa. Nggih paling-paling nama makruh ngoten mawon. Mboten sampai haram, tidak dilarang. Dang esih nggih ngoten delok-delok ngono. Ya apa ngono potongane piye ngono. Mboten apa-apa delok dhewe. Isi udah mlejet assalamualaikum lawang kamar mbok buka. Dituduhno wong ki lho wekku. Oh, iku mboten pareng. Iku rahasia, iku aurat. Semanten tiang jahil nggih ngoten, mboten pareng dituduhno wong. Inilah masalah ulumul wahbi, ilmu kemakrifatan, ilmu hakikat. Dan ilmu-ilmu syariat monggo mawon nggih. Sing kula kandhakno wau napa ilmu fikih, napa ilmu nahwu, napa ilmu sorob, napa ilmu matematika, napa ilmu napa mboten napa. Iki soalnya iku sanes siri. Nggih. Para bapak kula baleni sing terakhir. Wong sing sampun dumugi makom puncak nek diparingi Allah ilmu wahbi, ilmu ilham, bisa disebut al-ma'arif wal haqaiq. Niku supaya dimpet ora dikandak-kandakno. Upawa pengen ngandakno kudu dikandakno ning gone murid. Nggih. Memberi petunjuk kepada murid. Nggih. Nek orang beri petunjuk pada murid kok dikandakno iku berarti ngeler rahasia. Buka-buka rahasia. Itu adalah tidak diiringi oleh Allah. Para bapak lan para ibu, wadah hal-hal sing mesti badhe kula sampekno. Mungkin sebagian mawon kanten wektu. Enten tiyang sing ahli makrifat Allah, derajate mun dhuwur sejajar kalih Ibrahim bin Adham. Nggih sekurun seabad kalih Syekh Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi. Nek Syekh Junaid Al-Baghdadi ku sedane tahun 297. Sejajar kalih Syekh Ibrahim Al-Khawas niku sedane tahun 291. Terus Asy-Syaikh Abdul Husain An-Nauri
Sedane tahun 295. Nah Ibrahim bin Adham ku sedane tahun 161. Iki masih abad, masih abad Ibrahim bin Adham masih abad kedua. Abad kedua. Syekh Junaid niki sampun abad ketiga. Dan niki sing kula kandhakneku jenenge Yahya bin Mu'ad Ar-Razi radhiyallahu anhu. Yahya bin Mu'ad Ar-Razi Al-Wa'id piyambeku ahli pitutur. Cara sakniki ngoten mubalik nggih. Ahli pitutur. Naminipun Yahya bin Mu'ad Ar-Razi, beliau wafat tahun 258. 258. Dane Mu'ad napa Yahya bin Mu'ad Ar-Razi. Para bapak pingane ku dawuh ngeten. Ad-dunya daru asulin wal akhiratu daru ahwalin wala yazalul abdu bainal ahwal wal asghal hatta yastaqirra bihil qarar imma ilal jannah wa imma ilan nar. Bapak niku sejatine wong urip niku. Wong urip niku kuwadah banget yang tidak ngerti apa arti hidup. Tidak ngerti apa arti hidup. Untuk apa hidup? Rumangsane uripku teko urip ngono wae. Ora ngerti besok setelah mati ada satu hal yang sangat berat yang dihadapi. Tak krono mboten ngerti apa arti hidup, urip ku sakarepe dhewe. Apa sing dadi kepingin nafsu turuti. Pingane Syekh Yahya bin Mu'ad Ar-Razi ku dawuh, dunia ini adalah tempat berbagai macam kesibukan. Dan akhirat adalah tempat berbagai macam kesulitan. Sehingga hamba itu selalu berada di dalam kesibukan dan kesulitan sampai kepada tempat yang terakhir. Tempat yang terakhir imma ke surga wa imma ke neraka. Monggo kita rasakno. Ning dunya ku tempate kesibukan. Ngaji niku nggih sibuk, tapi sibuk sing diridani. Ya mboten. Jamaah niku nggih sibuk sing diridani. Silaturahim nggih sibuk sing diridani. Nyambangi tiang sakit nggih sibuk sing diridani. Ngetutno wong mati, takziah ya sibuk sing diridani. Semanten ugi haji umrah nggih sibuk sing diridani. Golek rezeki liwat pasar, liwat sawah, liwat perusahaan, sing niate golek halal lillahi niku nggih sibuk sing diridani. Tapi juga banyak kesibukan sing gak diridani. Al nyolongu, bal ngerampoku, bal selingkuhu,
mbah minuman kerasu, mbah jambretu, mbah ngobong bojone. Iku kesibukan-kesibukan semua. Nek dirinci ada kesibukan sing diridani Allah, ana kesibukan sing ora diridani. Ora ana wong urip ning donya gak sibuk iku. Nek pengen gak sibuk, purun Pak, pengen gak sibuk. Nek pengen gak sibuk dadi wong setruk. Wis gak sibuk. Sing sibuk sing waras. Masya Allah. Gak ana wong mboten sibuk ning teng donya, sibuk kabeh. Mangane ya isih ngliwet, isih blonjo, isih masak nggih mboten? Nggih. Sibuk. Gak ana sing gak sibuk. Lah semanten ugi ning akhirat niku adalah penuh dengan berbagai macam kesulitan. Lagi mlebu ning alam kubur pun sudah sulit. Nggih. Sulite napa takoni mungkar nakir, siapa Tuhanmu? Siapa nabimu? Apa agamamu? Siapa bapakmu? Mana kiblatmu? Apa yang jadi pegangan di waktu kamu hidup dan kamu mati? Lagi mlebu tok niku. Nggih. Mun kesibukan. Apa malih kok biyen gayane ngerampok, gawene maling, dilu teko mbon celeng geni. Lapa ya ngrokoti kono. Teko mengke jenenge ula, jenenge klabang, kala jengking. Niku kesibukan teng alam kubur, belum nanti bangkit dari kubur menuju alam akhirat mahsyar. Sampai Kanjeng Nabi ku nate dawuh dipirengaken kalih Sayyidah Aisyah, meneh-meneh wong ku nek bangkit saka kubur iku hurlan. Hurlan niku napa? Kaya bocah sing durung disunat niku lho. Bu aku gak iso ngarani apa Bu jenenge Bu. Nggih. Mlakune ngodhok gatik sandal. Urian mudo besok bangkit niku ngoten ngodhok gak nganggo sandal, mudo gak nganggo pakaian, hurlan wong lanang ku jek nggih jek nek helme. Ora bapak niku besok bareng pireng niku Siti Aisyah muwun. Terus pundi ya Rasulullah? Terus pundi Rasulullah nek kula besok napa muda ra ditingali tiyang ya Rasul. Masya Allah. Siti Aisyah iku nangis kuwatir aurate didelok wong. Lho saiki ji urip kok aurate diduduh-duduhno. Nangis niku. Kanjeng Nabi dawuh Aisyah, wong padha sibuk karepe dhewe-dhewe. Wis gak kober ndelok wekmu. Gak kober. Mboten kober, Pak. Enten tsunami niku lho nggih. Terus enten wong wedok muda, sik kober ta ndeloki ngoten. Niku nembe tsunami. Napa malah benjing haul ahwal yang ada di mahsyar. Ahwalku pakai kesulitan bukan main. Kalau bapak sing gawene nyolong yang ngono, sing nyolong sapi, besok sapine iku besok dipundak ngoten ditenggulu. Ngoten. Sing gawene nyolong sandal, mbok sandal pira besok gombyok dikalungne ning gulune. Nggih. Hadise ngoten nerangno. Sing nyolong wedhus sing ana disungi wedhuse mbek. Masya Allah. Niku jenenge ahwal kesulitan pakeuh. Jadi hamba itu sesungguhnya adalah selalu diliputi dengan kesibukan dan diliputi dengan kesulitan.
kesulitan dan kesulitan itu nanti akan selesai kalau sudah sampai pada puncaknya tempat kembali. Terus pundi yai? Ya mungkin ning neraka. Nek wis neraka wis gak sibuk meneh karek ngrasakno tok. Ning swarga ya gak sibuk maneh karek ngrasakno tok. Mboten nate ngliwet ya teng mriku, ngliwet dadakno. Pun mboten ning swarga ku masyaallah seneng-seneng wek sing wedok. Wildan bocah cilik-cilik padha dolenan. Nggih. Bocah cilik benjing agenge kapan yai? Gatik gedhe. Cilik terus pancen kanggo hiasan. Manuk-manuk padha manggung, manuk padha kiroah. Sampeyan delok manuk kok montok ngono, kok kepengin aku. Kepengin langsung telebak wis mateng ning ning dhuwure piring. Wis warga gak sibuk. Dicokot pisan nikmat, nyokot ping pindho luweh nikmat, ping telu luweh nikmat, ping papat luweh nikmat. Dadi gak leren-leren. Nek kapane mangan ning donya burung dara. Sing timbang nggih sari laut Lamongan. Bapak cokot pisan enak nemen. Kedua wis udo. Keempat kesudo, kelima kaping 10 wis waleh. Swarga mun mboten sibuk blas, mun mboten sibuk. Wis karek nikmati wae. Nggih. Karek nikmati. Nek dina Jumat besok si ana dina-dina ngono. Ngumpul kabeh ning taman. Taman iku jenenge Sukul Jamal. Jamal wis warga kono lho wisan Jamal jenenge Sukul Jamal. Suk iku pasar, Jamal iku kecantikan. Di sana besok ada beauty salon Mas Suweneng seneng lanang wedok ngono ning taman-taman surga. Ya Allah, ambune wangi, bersih, pasirnya pasir mutiara. Bersih widodari padha teka padha nggawa gelas. Mas, mari Mas, mari Mas. Lagi dumbe slipin sitok bojone teka maneh ini Mas. Masyaallah. Ngombe tok Pak Gatik nyekel Pak. Diombeni. Masyaallah. Yuk ngono. Wis Gatik sibuk ning kono, wis Gatik sibuk. Terus teko angin silir. Wangin ku mlebu ning kelek-kelek kono mlebu. Jero nggih celah-celah dileboni angin. Rasane seger, rasane nikmat. Loh, lah kok sing wedokku tambah cantik, sing lanang ku tambah tampan. Padahal jejer iso pangkling, Pak. Dek, kamu tuh siapa? Loh, lupa Mas sama istri. Lah kamu itu siapa Mas? Loh aku kan suamimu. Loh kok tambah tampan gini? Loh kamu kok tambah begitu seksi? Masya Allah para bapak. Loh. Iku besok meneh Jumat meneh teko meneh tambah cantik lagi. Seje men donya saiki nom nggih setahun wis sudo nome. Saiki kenceng 5 tahun wis perot kabeh. Tambah suwe tambah perot, tambah suwe tambah perot. Swarga mboten. Tambah lama tambah cantik, tambah lama tambah cantik. Pun pendek gak ono bosen ning kono besok. Awake dhewe niki kene besok kok wayu sithik. Aku saiki kok sebel ndelok awakmu. Wah donya. Tempat berbagai macam kesibukan. Ini tempat berbagai macam kesulitan besok tengene akhirat. Manusia akan menghadapi itu semua. Sampai kepada puncak yang terakhir baik di surga maupun di neraka.
Kalau Bapak niki salah satu mawon sik tunggale sik kathah kapan-kapan nggih. Kono wektu semanten mawon mugi-mugi kula panjenengan sedaya estu oleh nglakoni thariqah ora digawe dulinan nggih. Kita kadung nyemplung sekalian basah. Muga diparing ilmu manfaat saking Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi fa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Syukur ladina anta alaihi wa maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.